sempora oleh mangan koci katut kulite damane loket beli geraki raja kang Odin pengen jadi si jiang wandi angel awite lale lale ang mulyono sedulur magwe dewe wong magung sedulur magung kabeh anjono karo angipin anjono angipin eta menang menang bae. Ditembangi papai najwa, papai najwa wong kang paling eman dewe. Agatis papai najwa, sing duwe kumis kandel. Buka sapa tapi akhir
senang bae. Bagen sing senang bae. Some plan.